Ya, tolong Mas Operator Bun, udah tipis. Oke, Pak. Wah, iya nutupin nah. Pas kenapa
kita iki wartane pacarane ya orang kira kaya ngene dadine ajanakku atulis tulisan gede apa hatiku aku bakal kelo kowe siko karo anak ijo aku koran ora selingkuh kowe mlakukan gawe lara atiku ora karuan selingkuh kowe mlakukan gawe lara atiku ora karuan tresnaku karena tak umpama wong racun sing kota apa nangirut aku ora nyono buat karisan lagu semua karok merah yang dengan yakin wah tak kira kakak gitu sih ya ayo sebut pisau yang baru ya panggilan kepada rekan Garek ya, saya minta untuk mendekat ke kampung. Ini dicari oleh kami ya, Mas Garek. Oh hey, ya. Jerneng wedok apa Retan gambok Babuti Amangkan yang tua Ikon Yen tani
kandi rasa yati sepi asa boleh Masih bersama Prabu Jaya.